Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya war rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Hadratil kiram, para alim, para kiai, asatid, masyayikh, saha pejuang-pejuang agami ing laladan Dukuh Mbulu ingkang estu tansah dalem takdimi sagunging para bini sepuh sesepuh ingkang dahat kinabekten segenap takmir mushola al-muttaqin Mbulu ingkang mugi tansah pinaringan kegiatan kesehatan dhahiran wa batinan anggenipun nguri-uri ngregengaken gula wentah jamaahipun. Bapak Ibu Kang Mas Mbak Yu, adik-adik sedaya ingkang tansah kula hormati kaula mulyakaken. Mboten kata lumpen terkhusus dumateng adik-adik, mbak-mbak saha mbok-mbok Hadrah Zahratun Nisa. Enten sing pun mbok-mbok to niki. Karena saya mendelok wajahnya itu kelihatannya ada yang sudah berumah tangga. Nggih. Mila adik-adik, mbak-mbak saha mbok-mbok Hadrah Zahratun Nisa. Dadi kembange wong wedok, arume wangine wong wedok mugi dados panjurung doa kagem hadrah menika, kagem keluarga personel hadrah menika, kagem warga masyarakat hadrah menika. Lah kok renek sing ngamin? Kasep. Di malam hari ini, malam yang luar biasa, terutama dulur-dulur, mbak-mbak, adik-adik, mbok-mbok Hadrah Zahratun Nisa, karena acaranya tertulis di sini adalah tasyakuran pemberian nama Hadrah. Berarti niki spesiale hadrah.
bocah cilik-cilik ki vokale dredeg langsung iki jejer lare-lare sandangane resik tumindae wis iso ngiringi urung Mbak kira-kira nah mboten sah diringi nah, diselehke sik nah, ben leren ngesake kula niki mung njejal mawon nggih karena apa spesial malam hari ini halo Bapak Ibu siapa yang tidak ingin ngerti siapa yang tidak ingin berilmu siapa yang tidak ingin berakhlak dan beradab cung iki paham ora ta iki nek sedaya mboten wonten sing cung berarti kan pengen ngerti pengen duweni ngilmu pengen duweni akhlak pengen duweni adab betul Bu Pak ini malah doudur apa to gitu jenengan pun nate ngertos kula dereng nembe niki nah nembe mungkin cara ngertose wajah tenggen brosur MMT flyer leres lah kula wau niku nembe ngangen-angen nembe gatoske ten mriki niki wau ya Allah ora ngono lek kowe nek muni bagus kok ngeceh aku ketok elek ngeten sinten ngangen-angen nek nggen flyer niki nggen gambar ki lho Mbak nah niku manggatekke klambine sorbane kok pas padha nggih to padahal kula mboten gagas bahkan tadi sebelum berangkat itu saya tanya ke istri saya Mah sampean ki maidonan kok iki sampean nek gak percaya mang tanglet Pak Jarwo niki sing pun tenggen kula ngertosi nek kula celuk-celuk bojo kula pripun nah Mah sorbanku sing orange endi kula tanglete sing orange lah kok niki kula beto sing ijo sorban kok putih wis sajae wedang murung mbok ombe sajae sorban sing niki lho Bu nah kok sing ijo lah niki kula nggih nembe ngatoske nggih ngapunten Bapak Ibu kula derek tepang asma Nur Rahman nggih dugi ing mriki atas dawuh saking Pak Jarwo kalau saya mengerungokkan termasuk seragam niki nggih sing nyeragami Pak Jarwo leres cukup 1 juta mboten niki rungokno
juta kuwi duit ora sithik kanggone masyarakat biasa, betul? Rungokno. Bahkan bisa roh amplope kiai iki lho kalah karo regane seragam tak andani. Tapi pangapunten, mula bola bali saya sampaikan karena insya Allah beliau adalah orang yang ngerti. Halo, rungokkan. Tolabul ngeluru ilmu kui ora kudu pinter, ora kudu napa pinter. Ora krana pinter, ora supaya pinter, tapi supaya ngerti. Ngerti kalih pinter benten mboten? Benten. Contoh, nek jenenge pinter, misal pinter bab nopo? Tilawatil Quran. Misal niki mengke sing iso nerokke kula mbak-mbak vokal niki 4 orang gadis niki ketoke gadis kabeh niki. Nggih, leres. Mun nenten sing omah-omah dereng? Dereng. Rungokno jek gadis kudune jek rosok. Rungokke ya, Mbak. Engko iso nerokke aku persis 50.000. Rungokke. Ya. Gampil kok, bismillah tok. Engko sik. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo sapa? Ayo. Ora sapa sing wani sapa? Ayo. Padha plek 50.000, ora iso padha plek balikke 100. Halo. Ini sekedar contoh Bapak Ibu. Wong sing pinter tilawah niku tertentu. Ning nek sing ngerti tilawah kabeh wong ngerti, oh sing tak lagokke, sing diunekke Nur Rahman, sing dilafalke Nur Rahman iki mau tilawatil Quran. Nggih napa nggih? Mbok kabeh vokal ki ngerti nek kuwi tilawatil Quran. Ning ngurung tentu iso karena belum tentu mereka pandai pinter dalam hal tilawatil Quran. Understand? Nah, sakniki saya bacotkan. Nek wong pengen ngerti kuwi kudu sabar. Jenengan sabar mboten? Sabar, Pak. Awet mau bakda Isya, kula ya sabar, jare jam 8, jam 9 lagi munggah, Pak. Gitu? Mboten sabar jenengan mboten mungkin ngantos sakyah keten tasih melek. Enten sing pun turu? Mboten toh? Niki aturipun sinten? Mbah Yai Maimun Zubair. Hadi wong luru ilmu, wong golek ilmu kuwi ora mesti pinter. Ning wong golek ilmu kuwi supaya ngerti. Lah pengen ngerti kuwi butuh
Sabar kok sangu piye to ki? Halo. Halo. Satu, yang kedua, Bapak Ibu yang saya hormati, jenengan pengen ngapunten pikirane buntet apa buka? Iya. Buntet napa buka? Buka napa buntet? Milih bolong napa buntet? Pak, halo Pak. Pengen sing bolong mau buntet? Loh, niki saestu. Tolabul ilmi niku yaftahul uqul, buka akal kok. Ati. Buka napa? Akal. Wa yunirul qulub, lan madangi ati. Pengen atine peteng napa padang? Pengen ngapunten otaknya ini bolong napa buntet? Pak, Pak, kipo Joko kabeh to iki. Timbali pak pek kat mau kok. Pak, pengen bolong napa buntet? Iki lho, mikirmu aja saru Bu. Pengen padang napa peteng? Waras. Nek pengen padang atine, bolong pikirane, buka pikirane, mula do tolabula, do ngluruwa, do goleka ilmu. Pak pun kasep tuwek wis suwe aku ngerti jenengan wis tuwek wisan. Maka salah satu caranya adalah hadir di majelis-majelis yang seperti ini. Understand? Contoh, wau berjanjen tak kira mau suwe jebul sedelok langsung mboten soal niku bab fasole sing diwaos kan wong ngertos langsung qiyam, ndak apa-apa. Nah, wau mbak-mbak niki, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Jenengan yo paham niki wau. Jenengan saged ngeten niki wau. Saged. Maos kados mbak-mbak niku to. Ya Rabbi waghfir li kulli mudhnib, ya Rabbi la taqta' rajana. Saged jenengan cara ora maca saged jenengan mboten ning ngerti niku berjanjen ngertos. Lah niki jenengan paham ra paham di situ, kalau Anda itu menggatekkan. Loh, mangta kok mbak-mbak itu kok jenengan to burung karuan, mbak-mbak iki lho paham maksudnya ki rung karuan. Gitu. Ya Rabbi farham walidina, ya Rabbi warham kulla muslim. Rasa terus kayak ini contoh, jenengan paham mboten ten mriku? Di situ kita itu menjaluk nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala, ya Rabbi farham walidina. Nopo rahmat welas asih dumateng Allah Subhanahu wa taala tumrap sinten? Tumrap sinten?
walidina. Sinten? Kok walidi piye to lho nduk kowe iki? Orang tua kita, kami kok walidi. Iki cah papat iki mau kompak walidi jare. Nyuwun rahmat welas asih Gusti Allah kagem tiyang sepuh. Lho nek jenengan ngapunten dereng ngertos niku kula kei ngertos. Nggih. Mila Bapak Ibu, jenengan niku bersyukur ini punya hadroh ini. Pak ngapunten dereng saged dangu, Pak ngapunten tutukane dereng pas, ora sambok omongke aku wis ngerti. Ngono lho. Tapi mohon maaf, ini perlu diapresiasi. Tepuk tangan untuk mereka semuanya. Wes rasa suwe-suwe ramelu urun suwene ra jamak keplak. Loh kenapa? Mohon maaf Ibu Bapak, nek jenenge makhluk apa wae samu barang sesuatu kuwi apa iso bruk petutuk to Bu? Saged mboten? Pak? Mak? Wis jenengan pados bojone jenengan riyen niku napa langsung tubruk ngono? Tubruk langsung etuk ngono napa? Mboten, Pak. Mboten toh, mesti berpro. Lajeng nyuwun sewu jenengan gadah anak, gadah putra niku langsung napa ngerti-ngerti jedul anak mboten, proses kehamilan. Hamil mawon cek nganggo proses ngidam. Wayahe pelem njaluk duren. Wayahe duren njaluk semangka. Wayahe semangka njaluk apa? Napa Bu? Bakso. Nek bakso kuwi ra usum-usuman pendak dina enek le. Apa meneh pentol. Kowe pendak awan, pendak esuk, sore enek, bengi enek, pentol niku to. Halo. Nggih mboten? Ngidam mawon sing nganggo proses ora mung sedina rong dina, sasi rong sasi, bahkan nganti ana sing nganti petang sasi, limang sasi, 6 sasi, ora langsung dadi. Padahal pakane ya mempeng ae. Gitu Pak. Terus mek sewu halo. Halo walidi. Kok walidi? Jenengan ngapunten lahir kagungan putra niki putra napa putu, Bu? Putu. Nah, sing kagungan putra napa ujug-ujug langsung gedhe? Mboten. Cilik lagi gede terus bali tuwek neh. Nyuwun sewu, cilik mawon ujug-ujug ora iso langsung mlaku. Nganggo yongkose mengkurep sik barang to mbok De. Mengkurep lungguh lagi nggih ta. Nek Pak Era sambo ajari brangkang bae pendak bengi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Halo. Maka berproses hadroh ini nanti Bu gumantung panjenengan sedaya. Mesakno Pak Jarwo sing nyeragami ora cukup dit sak yuta. Nek orang jenengan nuri-uri, nek orang jenengan semangati, orang mungkin iso, ora iso dadi. Understand? Carane pripun? Sering ditampilkan. Misal, nek niki majelise selapan sekali napa?
selapan sekali. Wah, rada suwe iki. Latihanmu, Mbah. Lah, gandeng rutinane selapan pisan rada kesuwen, nyuwun sewu, Mbak-mbak, mbok-mbok dan adik-adik. Ngapunten, Pak, mengke difasilitasi latihan. Mungkin seminggu sekali. Dikerepi. Dalem? Lah iya, rak bener to aku mau. Gitu. Nah, wis sewu seminggu sekali. Terus halo. Ketika jenengan warga masyarakat punya hajat, pakailah mereka. Gratis. Mun diaturke gratis, rungokke. Gratis. Senengane jenengan iki gratisan. Kandhane menungso kene ora ngerti keranjingan kok, Bu. Anak bodoh ora iso maca dileske piye carane iso maca, ragate pira? Ragati. Anak kaya suarane pitik. Celuk. Pitik napa niku? Pitik napa? Kalkun. Wis sewu bodhone entek kasarane, nyuwun sewu. Piye carane dileske, ragate pira diragati. Lah kok solawatan hadrowan TPA iki lho. Jaluk urunan 5.000 lho cangkeman. Wonge ra mangkat iki. Halo. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, nek misalnya mohon maaf, ini gratis, oke, alhamdulillah. Tapi saya berpesan, ojo dadi wong sing dolim. Ngertos dolim? Gelem penake, ra gelem rekosane. Betul disampaikan oleh pengurus hadroh. Ini gratis, nggih Pak, kula ngertos niki gratis, tapi ngapunten kula badhe nderek titip sedekah nggih kas hadroh. Kira-kira sae mboten, Bu? Masuk. Lho nggih. Soal nanti yang lain-lain nyuwun sewu, ketika mbak-mbak dan mbok-mbok dan adik-adik ini tidak mengharapkan bisyarah, tapi kan bisa untuk perkembangan. Nggih? Lho, apa-apa ki ya butuh raket kok, Bu. Nggih mboten? Mobilku ki tak iseni ganjaran ya ora iso mlaku. Isone tak iseni, lah ndekne ya ngerti. Lah bensin ku wong guak ya ora enek. Tumbas ki nggo godhong ya ora entuk. Nganggo napa? Rungokno panitia. Halo. Kok Pak Jarwo wae lho. Sing ra penak aku malahan ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho, kula tak takok Bu, Pak. Engko sik to apa sing nggih iki. Jenengan niku pengen sugih napa melarat? Pengen sugih nggih? Lomo. Nyah nyo. Crake util meti tel kaya pen. Lho, kleru pentil kok pentil piye? Pentil. Pentil niku jenengan pirsa pentil. Nek nyedot angin kuwi sak mbuh-mbuh kae nganti bane. Pengen anakmu mul kudu nganggo ilmu. Ilmu napa? Oke, bolo. Lho, nggih niki saestu, Bu. Kula rak pun aturke ta tolabul ilmi yaftahul uqul wa
nuri wa yunirul qulub. Wong ngluru ilmu tok niku wis saged mbuka pikiran saha napa madangi ati. Kuwi lagi ngluru ilmu. Lah nek wong kuwi wis berilmu, halo man arada dunya fa'alaihi bil ilmi wa man aradal akhirata fa'alaihi bil ilmi wa man aradahuma fa'alaihi bil ilmi. Sing sapa wonge pengen sukses donya mongko kudu nganggo ilmu. Halo, sing muni 1 juta enteng kok Pak Jarwo mau sapa? Ayo, sing muni 1 juta enteng ngono mas apa? Ayo. Ngapunten, napa Pak Jarwo ki ya ujug-ujug terus duwite akeh. Mboten, sebabe napa? Kok utilmu sapa? Tak brengkolang lho ya. Usaha. Anggone leh usaha kuwi nek ora dibarengi ilmu ora mungkin iso wujud dadi. Understand you Siti? Nggih mboten? Dingilmoni piye carane mebele HPL kuwi lancar barokah. Kok amin piye to? Kan beliau berusaha, promosi, ikhtiar dibarengi dengan apa? Dibarengi dengan apa? Sedekah. Ndekno yo ngerti jenenge util men. Halo. Ana sing ditariki pengajian mung sombat sambat tok enek. Oh oke. Kene mboten kok mriko akeh jare. Oh mriki mboten. Enten sing ditariki urunan pengajian kuwi mit 1000 ora ngeki ning malah muni-muni ya enek. Lanang apa wedok? Oh wedok. Kudunge apa kudunge? Putih. Ha pirang-pirang. Assalamualaikum. Padi ora enek lagi kerja. Bude. Oh, enek kabeh ngomah. Ngapunten niki tarikan pengaosan malam Jumat pon wonten musala Al Mutakin Bulu mengke kalih tasyakuran bancaan sedekawan dahar sareng-sareng. Tarikan meneh pendak dina rek mung tarikan tok. Rumangsane iki ora ngerti ini ekonomi sedang tidak baik-baik saja. Iki ngopo kok malah ning kene. Halo, wis 1000 enten mboten wong ngeten niku. Ha iya, nek cara enek lereni bar pengajian iki engko wis leren ora sah ngono. Enek diparingi, ora enek di wangsuli. Sing apik nyuwun sewu saestu nggih Mas. Niki saestu gegandingan mboten enten saestu. Niki kula dereng saged maringi cara renek-enek tenan. Ning cara enten ning mung sithik sak sithik-sithike entene diparingke terus terang Mas Mbak sing karo sing nariki. Niki entene mung sak menten niki nyuwun sewu pripun? Saestu. Wallahi. Sing penting ora ngapusi. Jarene ora enek kok malah ndelikke ning kotang. Ibu-ibu no. Jarene ora enek kok malah ndelikke ning tagen. Kok kotang terus to Bu jenengan. Pisan wae wong aku ora seneng kotang. Aduh.
Malah bodhe iki mancing isine jare. Lah nek isine nggonmu aku ora doyan, Mbak. Iki sajake apa bojone apa piye? Pahit jare. Pahiti mergo kokean mbakomu, ngerti apa ora? Allahumma sholli ala Muhammad. Mit sewu nggih, ampun. Nek wong ngerti, wong nek duweni ngilmu, pengen sugih ki yo pengen sugih ki ya lo. Ya Pak Jarwo niki lomo saestu. Nggih ya. Nah, berarti mboten kula tok. Nggih. Coba engko kene panitia Al-Mutakin kene lomo apa ora engko? Ya coba engko tak inguke pira. Halo. Lho, kadang iki wis lho Mas, mboten kok pripun-pripun nggih Pak nggih. Nyuwun sewu nggih. Terkadang kita itu terhadap kaum kita sendiri. Maksudnya ngeten, padha-padha wong salate, nggih to? Padha-padha wong ngajine, padha-padha wong sarungane, kasarane kan ngoten. Padha-padha wong kudungane, tapi terkadang malah sia-sia ning awake dhewe. Kok saged? Saged. Kiai ini lho, ora enek regane. Kalah karo penyanyi lho. Ya apa ora? Nggih mboten. Mek sewu penyanyi sak pira-pira dibayar, betul? Kiai dinyang oleh. Nek ra ngono langsung tipis. Trondolo kuwi wong iku. Halo. Penyanyi iki lho, mek sewu. Lho iki. Iki bener iki buke iki, sawer le. Hah? Oh penyanyi kan? Salah. Penyanyi toh Bu? Oh mboten. Mek sewu. Lah nek kiai. Aduh, lah iki trondolo iki. Ada. Itu namanya kalau bahasa Inggris ibu itu the ladux namanya. Lah kok malah tekan joget jare. Kiai iki ora iso joget kok disawer. Ya Allah. Halo. Ini saya sadarkan saudara. Halo. Makane ngeten, nyuwun sewu nggih pangapunten Pak. Jenengan nek misalipun padha-padha weweh, padha-padha sedekah. Ning kiai kira-kira dienggo barang sing becik napa sing elek? Elek. Sapa muni elek kok sapa? Ndang. Wah iki ndeladuk tenan iki. Nek duit ki kecekel kiai kira-kira dienggo barang apik napa elek? Sae. Iki menengo sik. Kowe kira ngeyel men to, Bu? Kowe iki jan kokean cang godhog, cang goreng, cangkeman tenan. Ngrembuke umume. Betul? Tapi kosok wangsule. Nek ten nggen tiyang-tiyang sing sewu jare mbok Dik mau iso joget kae mau. Ora nutup aurat, kira-kira dienggo sing apik apa elek? Tidak ada yang tahu. Sapa ngerti dienggo ngeslot? Sapa ngerti nyuwun sewu dienggo golek? Hai. Hai. Ndak maksudnya paham mboten maksud kula niki paham mboten. Artinya ngeten lho, terkadang jare ngapunten ditakoki pengen mulya, pengen sugih, tapi karo sing barang-barang kebecikan, sesuatu yang baik
kalian atau kita niku eman karo eman. Betul? Ulala. Guyumu rek ora penak ngono to, Nduk. Terus kira apa-apa, nyat iki pikirane mung seneng karo seneng ya. Jenenge cah cilik ya Bu ya. Urung mikir utang. Urung mikir angsuran. Urung mikir kur. Gitu, urung mikir buta. Nah, kembali wau. Mila ngeten, Bapak Ibu. Prinsipnya gampang. Man arodat dunya, wong sing pengen sukses donya kudu nganggo ilmu, fa'alaihi bil ilmi. Ilmu. Pak Jarwo kabeh ujas-ujus anggone usaha, kabeh dingilmuni. Piye carane bathi? Ora mungkin pengusaha kok pengine rugi. Nek rugi sok kala mesti, ning pengine ora pengen rugi. Ben ora rugi berarti dingel muni, kan ngoten. Halo. Allahumma sholli ala Muhammad. Wa man aradal akhirata fa'alaihi bil ilmi. Sing sapa wonge pengen sukses akhirat kudu nganggo ilmu. Halo. Wong sing ibadah ada dasar ngilmu ibarat kaya dene kok wahing piye apa peh mumbul ini terus arep wahing no watu. Nggih, wong ibadah didasari dengan ilmu itu ibarat batu. Watu niku bu sak cilik-cilike watu sing jenenge krikil, kerining sikil kuwi lep cemplungno banyu tetep kilem. Nggih to? Angslup to? Kuwi krikil watu. Mergo ngibadahi di dasari ilmu, dingilmuni. Ning kosok wangsulipun nek wong ibadah kuwi tanpa ada dasar ngilmu, mung untul bawang, mung elu, mung manut tok, elu tok. Meskipun kuwi ibarat diibaratke kaya dene apa gabus. Napa? Gabus. Gabus ki sak gedene Eka. Sak gedene sinten? Eka. Kuwi cemplungno banyu ya tetep kemambang. Halo. Lah nek watu sak gedene iki walah aku gotong genah ra kuat. Wong Eka kuwi cara aku kon gotong ra kuat tok. Sapa muni coba sik ngono sobane sapa. Wong wis tak lon-loni aku ngalah ora kuat malah mbok kon nyoba ki piye to? Ya mesake bojoku to, Bu. Sapa muni ra roh mau. Mulah ngejak ora omah-omah bocahke. Halo. Allahumma sholli ala Muhammad. Wa man aradahuma fa'alaihi bil ilmi. Sing sapa wonge pengen sukses loro-lorone donya akhirate mongko kudu nganggo ngilmu. Nah, sakniki ngeten balik ten niki majlis niki. Balik ten apa? Majlis. Jenengan nek urung iso kok ora usaha, ora ikhtiar, ora gelem hadir, ora gelem teko, ora gelem gatekno, ya ora bakal iso. Niki nek meneng tok ning omah cekelane ora terbang ning ompreng
ya ora iso-iso. Sing dikeplaki mung ompreng. Lah ngeplaki ompreng kalih terbang kira-kira benten mboten? Benten. Ompreng pinten? Mbok De. Mbok De. Iki Mbok De sinten iki? Rungokno ni. Mbok De Sumini, regi ompreng pinten Mbok De? Kira-kira pinten? Pinten? 50. Ngerti ya Mbok De Sumini? Terbang niki sitok pemene sing ngene ukirane niki retuk 200.000. Menengo sik guru tas gratis wae. Aku ki ngandhake ben ngerti, ben duwe ngilmune perhadrohan. Dadi cara nuthuk barang niki ora salah. Ora nuthuke kuwi nganggo linggis le. Nuthuke ora nganggo tuthuk kentrongan le. Nuthuke nganggo tangan. Gitu. Gampang no lek. Kongkoni tombok pira kowe. Jiret tenan Kak. Bu. Ngece tenan. Aku keplaki ndasmu tenan kok. Bu. Kula niku gadah grup hadroh nggih. Wiwit taun 2012 sayah keten. Nek jenengan pengen ngertos hadrohe kula njing Agustus pas Pak Jarwo mantu mang teko. Nggih. Gratis to nyawang kowe oleh. Sing bayar Pak Jarwo, ngerti ora? Halo. Mentalmu kok mental kere. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho nggih mpun bayar. Tak ijo limadu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngeten, lha mungkin nek napa bolo-bolo rencang-rencang pengen ngertosi. Lho ngluru ilmu niku mboten ndak ada batasnya. Ya. Belajar itu anytime, anywhere, forever. You know? What's the meaning, Eka? Belajar itu setiap hari, setiap waktu, dan setiap saat. Di mana saja gandeng ngono, stay healthy and stay happy your life. Wes ki Sumini genah ramudeng blas iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun intine ngeten, sing sregep niki rak ampun enten hadrohe to. Nggih. Kantun mit sewu memperbaiki. Pengen apik mit sewu. Bocah cilik niku mlakune jejeg. Kuwi sangka obah-obah ombrak-ambruk nggolang-nggoling. Lah gandeng kulino mlaku sithik-sithik mlaku bruk mlaku meneh bruk mlaku meneh suwe-suwe jejeg. Sama dengan ini motivasi mereka. Jangan pernah panjenengan suudzon kepada pengurus maupun kepada
personil. Perhatikan para pilot-pilot ini. Iki rak pilot-pilot iki. Penerbangan pilot. Nggih to? Pilote sing sedengan enek, sing lemu enek, sing kuru enek. Lho. Halo. Cek khusuk ora iki? Cek gatekke mboten? Alah balik nginguk ceri mburi kae. Enek segone. Enek bancakane. Bu. Nggih, satu niku motivasi mereka. Nggih. Terus nyuwun sewu doakan mereka. Ready? Ready? Terus nomor 3 napa? Ajegi majelis ini. Jenengan jangan punya prinsip ngeten, ngapunten panitia. Jangan punya prinsip, wah ngundang kon jobo terus yo ora enek barang kebecikan kuwi nganti nek kabeh do amanah. Nggih. Kalau misalnya jenengan punya prinsip, Pak, kula ajeng ngundang keng jaba ning nika anggarane budgete samenten 100.000, nika ngantos jutaan, nika ngantos samenten, masih banyak kiai ustadz yang ketika ngaji tidak menyebutkan nominal alias tidak pasang tarif. Niat ngaji mboten niat golek kondang, golek viral, golek gayeng, golek duit. Gak. Paham? Understand? Nah. Sing penting napa to? Sing nomor sekawan kompak. Termasuk mbak-mbak, mungkin nyuwun sewu ya mbak. Ini ki koordinator sinten? Mbak Eka. Rungokno ka? Orang guyu tok sampluk dhewe lho kowe lho. Lho ngeten. Apalagi perempuan, wong wedok nggih Pak nggih. Wong wedok ki sekali nglumpuk dadi sitok. Wah. Nobatke wong. Loh, iya. Wanita itu adalah ras terkuat di bumi. Nggih mboten? Wong lanang gagahe kaya ngopo, ganase kaya ngopo, getak wong wedok. Sumini langsung jawab mengkeret, Pak. Termasuk sing ngomong iki yo aja, Lek. Halo. Lho, sebabnya napa to? Wis kodrate menungso kok. Pun kok kodrate. Ujian terberat laki-laki itu apa? Wanita. Ning nek wong wedok, sekali wong wedok depi nggon-nggonan masak gunung. Duit sak bang. Nah, ngepleh-ngepleh langsung lek. Sebabnya apa? Godaan terberat wanita adalah dunia. Ngoten lho, paham? Nah, wis kene dong lumpuk neh bancaan. Blayang wae kat mau. Halo. Halo. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngeten. Yang terakhir, jangan saling menghujat. Contoh, ngapunten. Enek cah cilik ngeten iki do gojek kajenge. Mergo gojek iki wong mergo cek cilik. Nah, iki rak mergo cilik, ora mungkin sumini bengak-bengok jerat-jerit ngene kuwi. Halo. Pak, misalnya enten bocah ngeten iki, ampun diseneni, kajenge. Lah yo aku ki ngandani, Pakde. Aku ngerti boyokmu nyat rapati pegel, Pakde. Awet tak gatekanmu kowe sendenan dhewe. Larung ora dadi engko ya to. Wis sewu. Bocah
Santai wae Pakde. Delok enggak segone metu ya to. Gitu. Wis sewu, kok bocah ndelalah melu bengak-bengok ning ora pener tokno. Rasa dadak meneng. Rasa mbok ngonoke. Malah diksut. Ojo kok malah diksut. Kajenge. Karena apa? Biar mereka merasanya nyaman. Dadi sesuk gelem mangkat meneh. Ning nek mbok getak nih. Niki sinten Bu? Nek mbok getaki to nah. Bocah ki engko iso kapok, sesuk ora gelem mangkat. Lah nek cah cilik-cilik ra gelem mangkat ngaji, ra gelem mangkat ning musala, sapa sing arep ngaji, sapa sing arep salat. Nek sing Mbah Ngatina, Mbah Sumini do mati. Loh, artinya yang ketika tua-tua niku padha mati sing neruske sapa? Nek bocah-bocah ora gelem mergo jaman jek bocah jenengan do seneni kabeh. Menang rame wae. Pengajian cangkeman. Bocah sesuk wedi ora sida mangkat. Ya le ya. Heeh. Ora. Rungokno dikandhani kok. Lah, ngene iki ra seneng bocah. Buat mereka bahagia, buat mereka senang. Kula niku duwe anak cilik. Masih usia 1 tahun. Anak yang nomor 5. Biasa wae. Lah eneng ngopo to nek anakku 5 ngopo? Aku diece Mbah Ngatina. Guyune sumpah kotak-kotak tekan kene elek. Loh, anak kula sing nomor gangsal niku nembe 1 tahun. Niku pun kula jak ten masjid, Pak. Jenengan jangan mesewu menyia-nyiakan pendidikan anak-anak kita. Tapi kita harus pandai-pandai mengaturnya sejak dini. Jek setahun bahkan wingi dereng enten setahun pun kula jak ten masjid. Lah terus pripun Pak? Ya ora piye-piye, salat ya salat. Lah takbire Pak ya wis tangan siji, Allahu Akbar sing siji nggih. Nggih ndang. Allah pirsa. Sing soleh-soleh anyaran iki rungokno. Kowe gayamu salat sok-sokan kudu takbir ngene. Allahu Akbar. Jare sapa? Kuwi rak fikih, kuwi rak syariat. Nggih to? Tapi kalau mohon maaf, seperti saya tadi, saya punya anak kecil, kula pengen anak kula mengkeh niku sregep ngibadah, sregep salat dan terbiasa salat, bukan jadi beban, bukan jadi apa paksaan, tapi jadi kebiasaan dan bahkan menjadi dalam tanda kutip hiburan, nggo nyenengke awak, nggo nyenengke pikir, nggo nyenengke ati. Mulai sangka cilik takjak salat, gendong. Lah rukuk pripun? Ya ngene. Iki ibarat bayi ngono ya. Apa kowe karek dadi bayiku ngono? Rukuk nggih pun ngeten kalih gendong ngeten. Sami Allahu liman hamidah ngeten. Sujud pripun nggih sujud, mengke anak diklekarke se ten jogan ten lantai. Terus lungguh pripun ya geret meneh melu lungguh. Lah niki pun setahun pun purun sakniki kula selehke. Wis mlaku dhewe undaki dikrana ben kulino nyawang apa to kuwi wong-wong sing dilakoni. Oh salat. Mbah Nah kuwi ngapa to kuwi? Salat. Mbah Ni kuwi ngapa to kuwi? Salat.
Oh, berarti wong Islam ki kudune salat. Nek wong Islam kok ora salat, ya berarti urung pati ya. Nggih no. Rukun Islam napa? Loro. Lah nek salate ora. Syahadat tok. Komplit apa lokak? Lah nek lokak niku kebak apa ora wonge? Lah nek ora kebak pati apa ora pati? Ora pati. Paham nggih? Paham nggih? Nah, pun niki mawon kagem salam perkenalan. Mpun to, Bu? Nun? Meleh sapa muni jam 12 sapa? Jenengan matuk anu Mbah Nah jam 12. Mbah Nah mboten, jenengan matuk. Nggih, salaman sik Mbah. Sithik mawon, Mbah. Ya nggih ya Mbah Nah ya. Mosok awet jam 09.00 tekan jam 12 ki ya muntuk cangkemku. Halo, nggih ta Bu, Mbah. Ngapunten nggih. Niki awalan insyaallah mengke sanes wekdal meleh. Sambung. Setuju? Jenengan D panitia apa Pak Jarwo? Pak Jarwo siapa? Nggih. Nek kula niku ndelalah malam Jumat pon to niki. Niku mboten gadah rutinan. Nggih. Nek malam Jumat kliwon ndak bisa saya. Kowe nggatekke aku apa bancaan? Niki genah niki. Nggih. Niki panci kula ngendikan niki kalih nenggo nyerantos bancaan niku. Nah, termasuk ngeten nyuwun sewu. Niki bancaan niki mawon. Kowe kok wahing apa mamuk? Mambu sengake bancaan apa piye? Nah, bancaan niki cara agama niku sedekahan. Ana sing mastani kondangan. Kondangan kuwi sanga tembung kondaiyan. Kon niku dadi daiyan panyuwunan. Muga-muga mengke panyuwunane dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabat Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, khususan ila ruhi almarhum Bapak Warno, sumila ruhi almarhumah Ibu Senen, sumila ruh almarhum Bapak Eko Sutyono. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihi wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum birahmatika ya arhamar rahimin. Irhamhum ya Allah wa la tu'adzibhum. Irhamhum ya Allah wa la tu'adzibhum. Irhamhum ya Allah wa la tu'adzibhum. Allahumma ja'al kubrahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al kubrahum khufratan min khufarin niran. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdurana biha jami'al hajat, hajat sedaya warga masyarakat Bulu ya Allah, wabil khusus hajatipun jamaah mushola al mutakin Bulu ya Allah, wabil khusus hajatipun
hadrah zahratun nisa ya Allah, wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma shalli salatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqad wa tanfariju bihil quram wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir raghaib wa husnul khawatim wa istasqal ghamam bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumilak. Allahumma rabban nasi adhibil ba'sa isfik Bapak Mariman ya Allah, anta syafi la shifaan illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman. Allahumma rabban nasi adhibil ba'sa isfik Bapak Mariman ya Allah, anta syafi la shifaan illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman. Allahumma rabban nasi adhibil ba'sa isfik Bapak Mariman ya Allah, anta syafi la shifaan illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman. Allahumma shfi Bapak Mariman, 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 Allahumma shfi Bapak Mariman. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bil barakati suratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Suminten kesampluk jendela. Cakep ngono lho kok malah guyu ngono. Lah ya cakep ngono ya. Suminten kesampluk jendela. Untune jepat lorone ra kira-kira. Ayo cakep ngono malah heh ya ta. Baleni. Suminten kesampluk jendela. Untune jepat lorone ra kira-kira. Semanten atur kula kathah lepat nyuwun pangapura. Tuku arem-arem nyang metisih kok malah adoh men cakep ngono nek kok adoh men. Tuku arem-arem nyang metisih menawi kirang marem jing ben mangundang malih. Insyaallah kita sambung lagi pada on air berikutnya di gelombang yang sama 101 isi Nur Rahman FM Radio. Billahi taufik wal hidayah waridho wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.